Umpamane piye, Pak? Menungso iki rasa adoh-adoh. Nyontok kiblat ya wis kena kanggo paugeran utawa patokane wong urip. Opo? Oh, kiblat napa niku? Kiblat niku kan enten sekawan. Oh iya. Ada timur, ada selatan, utara dan barat. Oh. Contone timur. Tegese dadi menungso iki kudu ati-ati ngempakne umur. Lho iki lho. Berarti enek cethekane menungso iki lah ngempakne. Cethek ngono min plus. Ngurupne wis. Wong goblok iso pitung kecamatan. Lah piye awakmu yo omong ati-ati ngempakne umur iki tegese urip ning alam donya iki umur iki wong ning alam donya iki mung sedelo ibarate wong mampir ngombe. Lah berarti yo cap kontol terus neno dik. Kabeh ora Jawa, angel kandhanane angel. Angel kandhananmu ki angel. Lah piye? Ning donya ki mung sedelo. Ki mulane kudu ati-ati gunakno umurmu sing mung sedelo ki ning gone alam donya. Kuwi Jawa tembung timur. Timur. Ingat waktu tidak akan kembali. Leres. Oh. Betul itu betul Pak Eko. Iya. Terus timur ki waktu tidak akan kembali. Betul Pak Eko. Lah nggih. Timur akhirnya kita harus ke selatan. Selatan ki apa, Dik? Sela-selane uripmu gunakno kanggo selawatan. Wah, lah iki bener. Wong nek selawatan gelem maca selawat insyaallah mesti entuk syafaat kok saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillah shalli alaihi. Iya, Dik. Lah bener iki lagi. Sakwise selatan? Lah betul Pak Eko. Lah ora ngerti kok sakwise selatan. Pak Eko iki sakwise selatan. Walah. Selatan utara ngeling ngono urip hanya sementara. Urip hanya sementara. Omong sedelok. Mong sedelok berarti lah sementara digietne lak dablek lak cara aku ya. Aduh. Lah aku ning kono gak enek. Kudu hati-hati, masalah urip hanya untuk sementara. Lagi ngeten tepak kok menurut panjenengan pripun? Leres Mas Yudo. Betul Pak Eko. Ayo. Sing terakhir barat iso ke tembung bar lan rat. Wong ku nek wis bar bakale kundur ning akhirat. Suwan ning pangoyanan ning Gusti. Alias mati. Oh, alah wong urip ning alam donya iki bakale mati. Hulu nafsi dak ikhotul maut. Ya ampun apa Dik kuwi Dik? Pucet deke, pucet. Alah. Aku takon, aku takon. Ratekan kuwi apa? Hulu nafsi dak ikhotul maut. Kabeh ning alam donya sing bernapas sing ana nyawane mesti bakal mati. Wah, jani sapa? Iki lho, iki lho. Contone iki lho. Roh aku roh. Berarti sampean sok ben mati. Untuk aku angel ora umum. Sok ben sampean yo mati no, Dik. Mati. Pak Eko barang ki nun sewu. Sedaya sing urip mati. Sakmene mbane iki Pak Eko betul. Iya roh lah Pak Eko iki bener kok rumahku. Lah mung genah-genah ne. Pak Eko betul Mas. Nun sewu berarti sedaya yo ngene mati kabeh iki lho sing rupane ayu, sing rupane ganteng. Kabeh mati. Mati. Lah ngono kuwi terus piye, Dik? Lah momone aku takok, nak wis roh dalane mati wong urip ngono kuwi terus kudu piye? Ibadah sing apik ya. Ngamali dikencengi, peti karo sing pangoso, salate di pekerja gawe opo? Bocah iki, bocah. Percil iki tenanan lho, Kak. Bocah setengah ngaji lho, Pak. Bocah iki ngaji lah, Pak. Dhe gedeglan rondo lho, Dik. Sopet sing rati predikatku sebagai gedeglan pondok. Roh aku roh. Hancur pada malam hari ini, Sir. Pondok bersalin, Dik. Aku ditakok, wong urip bakale mati. Bakale mati. Yen roh dalane mati wong urip kudu piye? Ngamal sing apik, ya ampun, ibadah sing akeh, salate dikencengi. Gawe apa koyo ngono? Se. Lah karemu terus piye? Wong urip bakale mati. Nek roh dalane mati wong urip kudu piye? Balik, Dik. Loh, balik. Kok iso balik? Lah lak teko kono terus sampe rene dalane mati nek wayangan balik no golek puteran liyane rono. Balik. Jadi kudune awake dhewe iki saling mengerti. Pondok lho, Dik, pondok. Aku ki yo pondok, Dik. Srekala nek jenenge ajak srekala awakmu jenenge. Ora ngejak srekala menurut panjenengan pripun ngeten iki, Pak? Anu srekala niki srekala. Lah, sing kira Pak Eko. Aku memberi tambahan. Lek kiblat papat, limo pancer. Pancer iki ngene tengah. Tegese ngerti apa? Tengah. Tengah iki pokoke apa enak pokoke lek sedekah. Alah. Ora ngerti kowe iki ora ngerti. Mulane to nek sapa wae iki nek ora ngerti takono karo sing ngerti. Kowe ngerti ora? Karo ning guri. Iya, Dik. Ten pangapunten, Pak. Sing tak ngerti ning guri. Nggih. Kok kula mboten sombong, kula mboten pamer, sok keminter ku malungkung adikan adikung adiguna mboten ngoten, Pak Eko. Dados sedaya kala wau nek kira-kira ki gak ngerti. Mbok yo takon to karo sing ngerti. Masalahe ngene, Dik, Percil. Apa wae kang ning alam donya ki nek kira-kira ora ngerti takon karo sing ngerti. Cek.
Apa? Lha nyapa ning kono? Aku yo gak ngerti ya, Dik. Ya, krek bener-bener gak ngerti. Nuwun sewu, Pak Eko. Menika napa? Lak teng tengah niku. Tengah. Napa, aku yo ndak ngerti. Lah, lah. Tengah ki lak wis meteng mesti genah. Lah, niku meteng mesti genah. Ora tengah ki maksudnya lek lek meteng utawa peteng. Oh, lek meteng aja ogah. Mergo arepe bali ning akhirat. Lek iso ninggalno wineh wiji sing suci. Lah, edan Pak Eko. Betul Pak Eko. Yo iyalah. Itulah pandangan palang merah ada di NJI. Alah alah. Percaya ora ngerti. Wis duwe tukulan apa rong apa? Napa saged niki mboten saged tukul lho niki kenceng maneh sak diakrek. Wong sing melihat mboten saged jene maneh. Paling tidak nuwun sewu lho Pak Eko. Awake dhewe sedikit banyak tontonan ora mung tontonan hiburan semata, tapi menehi tuntunan utawa tantanan sing tumata kanggo warga masyarakat. Selawatan lho nek iso. Oke. Allahumma sholli wa sallim ala. Bisa apa? Gak bisa. Aduh. Sayyidina wa maulana Muhammadi. Bisa nih lah. Ayo, aku rana deh. Awakmu yang pondok aku duduk. Ada dama bil ismillahi sholatan. Da'imatau bidawami mulkilahi. Ceng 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 ceng. Tombo. Ah. Betul Pak Eko. Alah iya iya Pak Eko. Kuwi terus nolakmu selawatan iki lho. Kemis legi. Ayo kanca budal remi. Aduh. Budal ngaji. Dinone kuwi aku madhep ngetan Dik. Budal ngaji. Budal ngaji. Baleni neh. Iya iya iya. Kemis legi. Ayo kanca budal ngaji. Nyangking tas anjerone kota ji. Alah alah. Kok angel mesti. Wah, ngene iki lho, ngeten iki lho. Sing menjatuhkan harga diriku sebagai dagelan pondok ya kowe kuwi. Katut elek aku. Piye? Kok iso tekan ji barang iki lho. Aku gak iso de. Lokasine ngendi ya kerjaan? Kok rumah aku. Aku rapal kowe iki biasane isine kitab suci. Alah alah alah. Ngel cengkokmu lho cengkok. Cengkokmu wae. Cengkok Arabia. Lah iya. Aja ndak ndak. Kemis legi. Alah. Ya iki lho tak gawe. Yo kanca budal ngaji. Nyangking tas jerone kitab suci. Budal ngaji neng omae yunga temi. Alah. Aduh aduh. Dukun pijet. Neng daleme Pak Kiai. Lah iya, andine yunga temi. Jangkrik ora roh jeneng aku. Ya Pak Kiai kok iso yunga temi. Kiai. Budal ngaji neng daleme Pak Kiai. Esok nek pinter. Terus diapane Dek las pinter Dek? Pintere piye? Iya. Bene dadi blante sak. Aduh. Wong ngaji kok kaitane karo blante. Kena kanggo munggah haji. Sak ora? Dina jemaah. Ayo sholat berjamaah. Alah, ini kurcelik. Islane lek kon berjamaah merek. Padahal pancen tekane kaya ngono kok iso berjamaah. Ya ampun, kurcelik. Tak idoni lho, tak idoni lho, kancane gila lho. Aku wong apal sih. Dina jemaah. Ayo sholat. Kaya tetep iso kono bola-bola tak tak kono. Ya bener. Bisa lah mamu. Dina jemaah. Ayo lah kok iso. Ayo tendang ngono aku ora ono kok. Dina jemaah. Ayo salat berjamaah. Sebab iku ganjarane luwe kata. Betul. Nganggo kopiah terus sarunge sajadah. Bareng dinggo sujud. Aduh dek katokku bedah. Alah. Iso.
katok bedah lho. Nggih to wes aku. Aku sesuk ora ono sik. Mas sudut sing apa katoke bedah. Iki mesti pas ndon mestak. Oh biasa awakmu nek. Wong dicelolekan iki mboten saketanun iki. Benjing mawon kula tesih dirakal, kula ngalaman. Teruske Mas. Siap. Iki bibulan adik-adik orang kono kana. Kathah. Yo. Nggih nggih nggih. Iki arep njajak karo Jeng Lucy. Mbak Lucy juga lain daripada yang lain. Nggih nggih nggih.